Injih. Kidul desa, wetan desa. Injih kula remen. Kala wau dipun ajak Kang Mas Dandang menika. Dipun sawah-sawahipun. Kanyata kathah sanget nggih, Mbah. Sabenipun siwa wonten ing Tangkuban Prawu. Aduh, mancan. Karang aku kita tua-tua ngene. Wong sak Tangkuban Prawu. Lah sih. Mila Kang Mas Dandang wis kok betah perasan. Tak jak mundur mbok ora. Nika wau kula jak wonten tegalan ingkang dhisik wetan. Adi Darumaya menika mila remen sanget malah anggenipun methik lombok ingkang dereng abrit menika pun pethik. Wah. Lajeng kula criosi yen kuwi durung wayahe dipetik, durung wayahe dipanen. Mula sing wis abang-abang wae ya iki. Kula ngaten. Tetap unduke ndi? Inggih Rama. Kuwi Menika wau malah sing kathah kebak kono kuwi. nggih. Menika wau anggenipun bedol tela bili Ayo. kuwi menika kathah sanget. Ayo sak cukupe Injih. wae sing kira-kira entek di pangan sak pulo. Inggih Kula remen tanamanipun kathah sanget nika werni-werni injih. Apik-apik. Injih, mongko nggih. Sae-sae. Wah, kakakmu ki pinter kok. Mila Nandur injih. mesti dirabok. Lah piye wong letonge ya ora tuku. Mila Minggu sapi lumayan. injih. Injil wedhus akeh. Ayo tinggung rabok tak. Mila kok ijo-ijo jiwa wajan. Kula remen sanget menika tanemanipun menika. Lah iya ya. Kang Mas Dandang niku teraten sanget nggih. iya Adi. Lah mulu metu saka tegalan saka sawah kuwi kan rak ya dienggo cukup dienggo mangan dienggo sak pulauan. Mula ya tak openi sing tenanan ben kasile ya apik utawa akeh. Lah bener. Ngene Di, Ya piye? sakjane aku arep takon marang Adi tadi. Adat sabene yen Adi Darmaya tidak ana ing Tangkuban Prawu. Ki ora suwe. Iki ora suwe. Nanging wektu iki kok Adi Darmaya betah sumandha ana ing Tangkuban Prawu. Sakjane ana apa to? Ngaten yo kan Mas. Pramila kala wau sampun dipun indikaken siwa. Wonten ngajeng kala wau. Estunipun kula menika ora badhe dipun jenengaken wonten ing nanging kula pukuh tetep wonten. Lajeng Rama duka nika wau. Ning semono wae. Injih siwa. Nek kowe ora ndang gak saka sasoki. Yo kowe kondur matur marang ramamu. Ora rampung perkarane. Ngono. Sing tak karepe kowe cuma ndok ana ing Tangkuban Prawu aja suwe-suwe. Gandeng kowe wis nyetep ngelmune Pak Di. Injih. Kowe ki ndang bae. Ora teges aku ngundung kowe ora. Ning mesakno wong tuamu. Kowe kondur ning Surabaya. Matur apa anane? Lah ya ngono to. Injih leres Kang Mas. Bener Kang dingendikake Kanjeng Kang. Mula Adi Darmaya enggal kondur ana ing Sulbi. Menawa diarep-arep kondurmu marang
Paman Prabu Dipoksuma. Kakangmu ki ora nundung lho. Ora nundung. Ora Ning teges kakangmu aku ki yo nundung. melu mikir. Nanging ora prayoga yen Adi Darumaya kuwi kesuwen anggone sumana. Perkara kowe kerasan neng Tangkuban Prau. Kowe sesuk nek wis jumeneng nata, ada kowe dilek ning Tangkuban Prau sak suwene pirang candra ora apa-apa. Lho, Nggih menawi ngaten kula nderek nderepun siwa. Pramila kula kedah kundur wonten ing Sulbi. bener. Kowe sesuk tata-tata. Nek perlu Kang Masmu dandang bincis tok jak. Tinggo kanca. Tinggo seksi nek kowe kuwi leh mulya ya nang nggone Pak K. Nggih. Tinggo kesuma. Tak, nggih. Tangkuban Prau. Ya bener ngendikane Kanjeng Rama. Inggih. Mula saiki uga awake dhewe ayo ana ing pepungkuran. Mengko Adi Darumaya tata-tata enggal kondur ana ing Sulbi. Kono. Monggo. Tata-tata. Ayo. Nggih. Sampun, Pamit. Rama. Ya. Sesuk budal. Nggih, nggih. Nggih, sampun. Syukur. Do selamat. Nggih, pangestunipun Kang Mas. Wirijeng juang kula. Bekti kula punjuk Kang Mas. Ya. Sama-sama. Dawuh sami-sami. Inggih, Kang Mas. Padha-padha. Menika ingkang garwa. Au. Wah. Nggih, syukur. Bejo kemayangan dene Kang Mas tasih. Ya, sisian tasih nem. Wah, yo. Aku biyen yo kuwi kok. Oh, inggih. Ku mergo awet enom. Awet enom. Kira ibune dandang ku. Inggih. Bakeke. Aku ki pamanmu. Kamu merga Dimas. Dimas itu tekan Mas. Iki Dimas Dipo. Iya Dimas. Oh, injih Dimas. Dipo Kusuma. Yo slamet tekaku, pengestuku tambah nono. Injih Dimas. Aku kok Kados kaget. pundi, Kang Mas? Kok dengare. Kowe nang Tangkuban. Nggih. Sepisan sowan kula wonten ing Tangkuban Pramuja kapang. Kang Mas sak kula wangsa. Ya. Ing salajengipun reh niku ora nggih. Awon-awon kula mriku ngaman to. Wonten ing Padang Kritis. Mo, Lanjut. kowe sak utara apa? Insyaallah amargi sak temenipun kula iki pados pepadang. Pados manah kula menika menep ayem tentrem. Kula Ngaman dito nek nyaman kita nilaraken kamukten ing Sulbi. Lah terus Sulbi Sulbi kula pasaken patih kalian Narapraja ing kula pitados. ya. Banjur kowe ning Parangtritis kok dadi saiki ndine kejaba kapan? Mesti ana wigati. Iya leres. Weh, Kejawi kula menika kapan dhateng Kang Mas. Wonten reribet ingin kedah kula suwunaken prisa dhateng Kang Mas Dewa Kusuma. ana cantrik sing takon kowe ora iso ngrambine terus kowe nang aku.
Mas mangertos. Tentu sampun kesthik Kang Mas. Buktipun kula dereng matur namung Kang Mas sampun batang menapa dados isen-isen ing manah kula. Tembungmu kuwi mau ana perkara sing kudu gak rampungi ya mesti ana perkara. Lho ndang nang kaman lajeng batang. Nek perkawis yo tentu kathah. Perkawis kulawarga, perkawis panjenenganipun para santri menteri jadi. Ya. Namung kok leres. Terus ana iki apa? Ngeten Kang. Mas, kanjeng kula iki kadang kunom Nggih. sing tak tresnani. Kepala kula menika ngakeni. Nek kowe butuh apa? Nggih. Mila petang kula namung panjenengan saged ngudari peten kula. Lajeng wonten pundi malih menawi wonten perkawis sinten ingkang badhe ngudari perkawis ingkang dados peten manah kula. Sak amat-amat nek aku iso. Nggih. Yo tak sok kene sliramu nek aku iso ya aku tak semoco. Kok aku tak kupiyo. Ngeten Kang Mas. Wonten setunggaling cantrik mentrik ingkang pitaken dhateng. Menawi pitaken sanipun kula saged mantu. Namun pitakene menika nyeleneh. Apa Kangge kula menika awrat kepara kula mboten saged saos paring wangsulan dhateng pitakene cantrik mentrik menika wau. sadaya aku pitakon. Kangge kula abot mila kula sowan dhateng kamar supados damel pepadang manah kula. Ngaten Kang. Nggih. Pitakenipun yes bisa menawi wonten lare nek kakung lan pawesti. Sami Cumbono menika lajeng hukumipun menapa Kang? Nek cah nom bocah. Nggih, pokok menika dereng saresmi. Nah, nek cah nom bocah nom. Nek wong resmi yo kendang diresmi. Hukume ngono kuwi. Namun upami mboten ingkang dipun resmekaken nggih tentu wonten hukumipun nggih. Bah, Sehingga boten saged kangge tulodo. Lah iya, tetep. Dados hukum kedah dipun resmekaken. Nah, hukume kaya ngono. Nggih. Jane gampang kok. Lah, nggih. Ing salajengipun Insyaallah. saya awrat pitaken. Apa-apa. Menawi wonten pawestri Kakung sami Cumbono menawa menika sampun gadah semastri inggih Kakung sampun gadah sisyan sing Kakung ugi sampun gadah sisyan Wah, sami sami Cumbono lajeng hukumipun menapa Kang? kuwi ora kan. Jangan ono. Wong dudu hukume. Lah, kuwi nek nganti konangan bojone. Nggih. Nah, bojone terus Ora trima. ora trima. Lah kuwi kena hukum iso mlebu penjara. Ora. No. Kuwi nek wong Nggih, Kang Mas. kawula ngono. Kula saged nampi. Nah, Napa nitipun Kang? wis tak yo niku to. Wonten malih Kang Mas. Isih Wonten ono. malih mila kula judik bingung. Lajeng kula sowan Kang Mas. Dewa Kusuma menika wau sepados padang manah Terus apa? Apa Mas? wonten malih. Santri menteri ing Pragen Mos. Kula anggap pinter-pinter. Jalan ngantos kula mboten saged paring wangsulan dhateng pitagani santri menteri menika wau. Wonten malih Kang. Apa? Menawi wonten pawestri kaliyan tiyang Kakung sami Cumbono. Monggo menika bapa kaliyan anak. Menika judik manah kula Bapak. Lajeng
menapa pripun Kang Mas? Wah, Kula kedah wangsulan kados pundi? Monggo menika bapak kalan anak. bapaknya seneng karo Anake. Monggo nika anakipun piyambak sanes anak anggenipun mupu mboten. wah, Lah judeg manah kula bingung Kang Mas. lah kuwi bapakne lan Anake. kuwi wis ilang rasa kamanungsan. Tok blinger. Hukume awas ora kaya ditundak kaya dene manungsa. Ada wah hukume abot. Ngono setunggaling tiyang limrah. Namun bobo kalan anak. Lah iya, Awrat iki hukumipun. hukume abot. Hukume abot. Heeh. Lah menawi ingkang tumindakna setunggaling pengayoman tunggaling ratu. Wah, Dos pundi lho Kang Mas? pitakone tekan Injih. Lah judeg dumur. mesti ngene. Kang. Nek sing tumindak kuwi wong sing duwe panguwasa. Injih. Ratu Ya ratu setunggaling pengayoman. kagungan putra putri, Injih. putra putrine kok dijak tunggal. Injih. Kuwi sepisane wis ilang rasa kamanungsane. Wis ilang pribadine minangka pengagumane kamu. Kuwi dudu tumindake manungsa, kuwi tumindake kewan. Upami anggenipun tumindak Jumbanara mboten mangertos menawi menika putranipun dos pundi Kang Mas? Senajan ora ngerti ning kuwi cetha hukume abot. Abot. Sebabnya kuwi mesti sepisanan ora ngerti. Ning kala mangsane nek wis padha sauntara ngerti. Mesti ana rembugan takon nakon. Nek upama ora ngerti, mestine lanange sing piyai kakung kuwi kudune omong. Aku ki gandeng dadi garwamu. Nggih. Aku kok ora ngerti. Kowe iki tenane wong tuamu sapa? Aku kepengin ngabekti marang wong tuamu. Lah gek bloko. Lah mesti ngerti. Kok menika setunggaling ratu iki Kang. Iku nak perlu dipateni. Boten pantes urip nggih. Ora pantes urip menungso kaya ngono kuwi kok ya. Mula kowe sesuk nek bali diomongi wong. Nggih. Sing takon kowe ku. Nggih. Iya, sak tenane. Sampun lego manahku. Nah, Sampun kula pikantuk wangsulan utawa warah sangring Kang Mas Dewa Kusuma. Ingkang Kang Mas sampun kula nggih sekap anggen kula sowan wonten sampun Kang Mas Dewa Kusuma. Bareng kula badhe nyuwun pamit wangsul dhateng sareng kok kesusuran nginep sikit kok. sanes kula kula sowan. Oh. Kula mekaken santri-santri ing sak menika sami ngantu-antu. Ya. Ya. Pak Kang Mas pamit nggih. Hati-hati. Sampun dahulu nggih pamit. Atiku kosong. Tak tututan. Coba ana apa sak tenan lho. Nggih, Ya, monggo Kang Mas. Wis Derekaken. penake nang omah ya. Injih.